Penting di sini. Selfie ini nanti gari ngaji siki ngaji. Duduk, duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kiai Mawardi Ahmad ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Bahauddin ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Taburoni, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Solihun ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuh. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kedung beserta anggota dan tansah kula hormati nunjih, kang kula mulyakaken. Dumateng sedaya para panggemar-penggemar Projo, para punggawa-punggawa Projo, aparatur pemerintah Desa Bojongsari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sururudin selaku Kepala Desa Bojongsari, alhamdulillah hadir nanti langsung beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekis, Bapak Kadis, Bapak Ketua MPD, Bapak Ketua BPD, Bapak Ketua Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Bojongsari, kata kula hormati nunjih, kata kula mulia. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait, panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Mutiatur Radiyah sakeluargi sadaya. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Hajah Mutiatur Radiyah tansah kaparingan sehat, panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, dipun paringi dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Amin. Wabil akhos dumateng keluarga besar. Jamaah Semaan Nur. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamaah Semaan Nur ingkang dipun pimpin kaliyan Ibu Hajah Munawarroh, mudah-mudahan dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng Tafidiyah Surya Nahdlatul Ulama wonten ing Ranting Bojong Sari. Wabil akhus dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor Ranting Bojong Sari ingkang tansah kula hormati meninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Boten supe dumateng rencang-rencang Banser ugi rencang Banser ingkang kula hormati. Boten supe dumateng jamaah Firdu Turor saking Asyifa Jogja, Jogja pojokan saja. Mudah-mudahan berkah sholawat tambahi mahabbah, tambahi mahabbah, muga-muga tambahi syafaat. Amin Allahumma. Amin. Bila khus dumateng keluarga besar Jamaah Masjid Mujahidin, ugi dumateng keluarga besar IPMI PPNU, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung, mbak putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing joko-joko dan cepet rabi, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan enggalo munggah haji. Amin Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala iqraran bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dengan kairi rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala, ketika punya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka haul ingkang kaping 21 Allah yarham al-maghfurlah Romo Kiai Haji Ihsanuddin wonten ing Masjid Mujahidin wonten tlatah Bojong Sari, Kedungreja. Ya, mugi-mugi mawon kanthi acara haul ingkang kaping 21 Romo Kiai Haji Ihsanuddin Allah yarham al-maghfurlah lan kaliyan selapanan Semaan An-Nur wonten ing tlatah Bojong Sari menika majelis dipun dadosaken majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat beserta salam ya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam, baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, setiap menungso ingkang lahir wonten ing alam dunya, ngendikanipun Kanjeng Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita menungso lahir teng alam dunya sudah dalam keadaan suci, dalam keadaan sak sae-sae bentuk, bahkan glowing, bening, mlisning mlisning. Maka karena setiap menungso lahir dalam keadaan ingkang sae, amangka Gusti Allah pun menghendaki ketika kita kondur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah dalam keadaan radiyatan mardiyah, dalam keadaan ingkang sae utawi dalam keadaan bin qalbin salim, niku dalam keadaan ingkang selamat. Mula Gusti Allah ngendikaaken, ya ayyuhalladzina amanu khulu fisilmi. Kafah wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya sebagai menungso ingkang beriman wajib nderek Islam kanthi kafah, mantep, sempurna, dan menyeluruh. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, ojo sampai kita mengikuti jejak langkah setan, mergo setan niku musuh ingkang nyata. Ngapunten saderenge. Onje, matur nembah nuwun. Je, niki ngendikane ana wedang, ana lapene, jare nggone ngaji mendan pandan betah. Wau kula dumugi wonten mriki dipun jemput wonten pengkolan Alfamart Tinggar. Apal wong kula pun biasa mriki. Saking apale Banser niku wis nganggep kula niku kaya anake dhewek. Kula telpone karo supire kula kados niki. "Assalamualaikum, Pak Supir." "Waalaikumsalam." "Wis mangkat ta durung?" Supire kula jawab, "Iya, Ke. Samaus." Sengaja ora dibasani wong anu wis awale wis nganggo password. Passwordnya wis tekan endi kiye? Dadi iki wis kaya karo dulure dhewek. "Aja lali ya, Pak Supir. Dijemput nang pengkolan." Ning sinaosa ngaten malah jujur kula seneng. Senenge niku wis kaya sedereke piyambak bareng tuku mriki, Masya Allah, ternyata niki sepindah masyarakat Bojong Sari semangat. Yang kedua, jamaah Masjid Al Mujahidin luar biasa, dan ternyata Semaan An-Nur yayine adalah solihah kabeh. Tepuk tangan dulu dong Bapak Ibu yang luar biasa. Mula ngendikane Allah, walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata wong sing beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti Allah. Rawuh teng mriki kasih semaan Quran malam pun kawit nini dikhatamaken dinten menika sampai njuk jagong lungguh teng isor kelapa ya ora kerasa kesel, nanti kepanasan ya ora kerasa panas, ora keduman senek pun ya ora kerasa kencot. Gara-garane lagi cinta teng sinten? Mumpuni. Wis tenang saja, jenengan wis didongakna sedaya dosane diampura ning Gusti Allah. Allahumma Amin. Bahkan para tiyang nggih sampun nderek Al-Qur'an nggone donga sampai wal mukminina wal mukminati, ya tulung dosane wong mukmin lanang mukmin wadon ya diampura. Bahkan antuke donga sampai tolak bala nggih diucap wala tazidid zalimin, lan ojo ditambah wong-wong sing zalim illa tabarra, kecuali kehancuran kanggo wong-wong sing zalim. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Umpamane saking kathah sing rawuh kok ana wong niatan ora apik, arep nyopet, arep ngudil, tapi karena wis didongakaken karo Bu Hajah Rodiyah ternyata mboten wonten ingkang tambah napa-napa kangge wong zalim illa tabarra, kecuali kehancuran kanggo wong-wong sing zalim. Na'udzubillahi min. Lanjut nggih, Bu, nggih. Sampai jam 2 sore nggih, Bu, nggih. Masya Allah. Lah, mriki nek salat dhuhur jam pinten? 2:30. Oh, modele Bojong Sari. Angger dhuhur ke ngasaran, ngasar ke maghrib. Muga-muga gawa maslahah, gawa barokah. Allahumma. Amin. Diniataken rawuh wonten mriki adalah mados rahmate Gusti Allah. Nek niate mados rahmate Gusti Allah, sinoso kepanasan, lemprakan, ra keduman senek, niku nggak jadi masalah. Kenapa kok urip kudu golek rahmate Gusti Allah? Nggih, ibadah pun boten namung sekedar terpaku hanya karena ganjaran. Niku wonten cerita nyata. Wonten waliullah yuswane ngantos 350 tahun. Dawa napa dawa? Dawa napa panjang? Panjang. Panjang banget, 350 tahun, Pak Lurah Sururudin. Ngesen, Pak Lurah, menawi Pak Lurah dipun paringi disukani yuswa ngantos 350 tahun, kersa napa mboten? Mboten purun. Pak Lurah gede-gede ora kersa. Kenapa? Mboten usah nganti 350 tahun, Pak Lurah, langka batire. Niku wonten seorang waliullah yuswane 350 tahun. Kok bisa ing atase wali umure nganti tekan 350 tahun? Nggih. Karena niku waliullah gone urip 350 tahun dihabiskan hanya untuk sholat, ibadah, mangan turu, sholat, ibadah, mangan turu, sholat, ibadah, mangan turu. Tanggane sakit ora gelem tilik, tanggane hajatan ya ora gelem kondangan, anak kerja bakti ora gelem metu, ora udut maning. Umure panjang, Pak. Ngantos dumugi 350 tahun. Tapi barang titi masane niku waliullah sedo, wafat, meninggal dunia, tenggene akhirat niku waliullah badhe masuk ana ing swarga, niku wali badhe mlebetaken awake tenggene swarga, disetop teng Gusti Allah. Stop. Kang Sarmin. Mriki mboten wonten ingkang asmane Pak Sarmin kan nggih? Mboten. Estu niku jenengan senyumnya mencurigakan. Saya kira kurang percaya. Iki bukan Sarmin tukang pukul beduk. Yang kula ceritakan niki Sarmin waliullah. Ngapunten nggih kalau ada kesamaan nama, niku ora sengaja. Asal nyebut malah Pak Sarmin nang mburiku. Niki Sarmin waliullah, umure 350 tahun, ternyata ketika ngibadah uripe ning alam dunia isine ngibadah, ganjarane kathah luar biasa, titi mangsane sedo piyambake mlebet teng swarga, disetop nang Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Awakmu ki pede temen kok ora permisi langsung mlebu surga? Atas dasar apa awakmu mlebu surga? Loh, duh Gusti, kula ibadah 350 tahun. Sholat 5 waktu gak pernah ketinggalan, sholat sunah dados kebiasaan. Puasa Ramadan gak pernah bolong, puasa sunah dados hobine kula. Maca Quran nganti kula lambene menireng. Zikir ngantos kula niki lambene nglungkak. Saking hobine kula maca Quran. Maka atas nama ganjaran sing wis tumpuk tinumpuk, atas nama pahala yang berlimpah-limpah kula kumpulaken dina-dina, maka saya berhak atas nama ganjaran sing wis tumpuk tinumpuk kula mlebet ana ing swargane jenengan. Apa jawab Gusti Allah? Oh, dadi awakmu ki ibadah golek ganjaran mana main hitung-hitungan renyong. Oke lah kalau begitu, Kang Sarmin. Jibril, jukut kalkulator. Tapi di tengah akhirat orang anak kalkulator temenan. Jadi kan supaya ceritanya bisa gampang dicerna. Jibril, ambil kalkulator. Lanjut, sedikit dawuh, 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 Gusti. Jibril mundur kalkulator. Niki kalkulatore badhe kagem napa to, Gusti? Kowe Sarmin gone ibadah 350 tahun. Timbang gone ibadah selama 350 tahun. Timbang ini carane terus pundi to, Gusti? Congkel mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Congkel, congkel. Congkel temenan netra sebelah kanannya Kang Sarmin. Ditimbang dengan 350 tahun Kang Sarmin gone ibadah, Timbang punya timbang, ternyata lebih abot mata sebelah kanannya Kang Sarwi. Ora usah melu ikut campur. Melu bayari ora. Wala Nabi Muhammad. Ternyata lebih abot mata sebelah kanannya Kang Sarmin ketimbang ibadah 350 tahun. Artinya apa? Artinya Gusti Allah lagi negur karo wong-wong sing golek ibadahmu sekedar golek ganjaran. Apa tegurane Gusti Allah? Kowe Kang Sarmin, kowe menungsa dalangan. Apa nek awakmu ora tak kowe nikmat, awakmu bisa nglakoni sholat? Dikira nek awakmu ora tak kowe sehat, awakmu bisa nglakoni ibadah? Dikira nek awakmu ora tak kowe rahmat, bisa ngentut, kowe bisa nglakoni sujud? Entut ketune barang sepele. Tapi kowe bentuk rahmat saking ngersane aku. Aja mu sekedar golek ganjaran, tapi ibadah goleklah rahmat saking ngersane aku. Ngendikane Gusti Allah. Maaf, entut ketune barang sepele, Bu. Tapi niku bentuk salah satu rahmate Gusti Allah. Mungkin bisa jadi antara ibadah kita seumur hidup kita ditimbang kalau untuk saking ngersane Gusti Allah, mungkin bisa jadi malah lebih gede rahmate Gusti Allah berupa itu. Contoh, maaf nih, maaf sangat ini, anak kewan jenenge tengu. Ibunya pirsa tengu napa mboten? Tukang orjen sing kumise njlantir kaya kandang gadung sapi. Kawit mau ki jawali bae. Sekarang njaluk dilirik nang nyong. Ora apa-apa sih, pancen ya kowe iki laku resikone dadi wong ayu. Iki ngajine nganti tekan jam 2, aja dijawali bae. Amin tukang ojek. Sallallahu Nabi Muhammad. Wonten kewan jenenge tengu. Ibune pirsa tengu, Bu? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemargi. Tapi mbok anake sampeyan ora ngerti. Lah nu tengu kewan samana cilike kok duwe anak. Kuwi sepira gede bekakase jajal. Lah tengu kewan samana cilike kok manaku mana? Berarti kan di weteng. Nek di weteng berarti di rahim. Nek di rahim berarti kan di jeroan. Nek di jeroan berarti di bolongan. Ya mak-makan iki bolongane gede sepira? Kok mrene lebokno ora kesasar. At-tafakkaru sakatan khairu min alfi ra'atin. Wong sing gelem mikir sesaat niku ganjarane luwih gede ketimbang salat 1000 rakaat. Saniki tak jak mumet jenengan. Lah tengu kewan semana cilike mana ku mana. Lah berarti kan anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, berarti mungkin anak tengu gelem selingkuh barangan. Loh, ya ki ngapurane maaf. Nek dudu Gusti Allah sing nyipta, ya ora mungkin anak kewan seunik tengu, nggih mboten? Berarti ing atase tengu kewan semana cilike niku bentuk rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Maka kenapa setiap kita keluar rumah, sedurunge maca bismillahirrahmanirrahim Allah sapiturute, kita niki dianjurkan untuk membaca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu termasuk salah satu ijazah saking kiai kula. Dados metu omah ki arep mangkat kerja nyambut gawe golek minum mangkat muslimatan mangkat semaan anur niki maca sesungguhnya ibadahku. Hidup matiku hanya untuk Allah Rabbil Alamin, supaya metu ngomah niate pun golek rahmate Gusti Allah, lahir dalam keadaan sing sae, maka ketika kondur pun dikersakaken kaliyan Gusti Allah radiyatan mardiyah, kini dalam keadaan sing sak sae-saene keadaan. Amin Allahumma. Amin. Mula setelah kalau ini Ramadan kita digodok untuk menjadi la'allakum tattaqun. Syawal sudah berakhir, mlebet Dzulqa'dah, ternyata kita masih ada bekas. Bekas kita adalah minal aidin wal faizin, ternyata titel kita sekarang adalah bagaikan bayi nembe Lahir. Seneng apa seneng? Senang. Seneng sih. Tapi kan resikonya gede. Tanggung jawab kita sakniki pangkate kaya dene bayi nembe lahir, karena ternyata bayi nembe lahir secara ilmu kedokteran lambungnya, ibu pirsa lambung mboten? Pirsa. Lambung niku organ dalam teng sajroning padaran kangge wadah unjukan kalidaharan. Niku bahasa Indonesia ini lambung, bahasa Bojong Sari ya Weteng. Telih. Pelih. Titik kena telih banget. Tapi ya pancen bener sih. Tapi kan kasar banget ya, Bu, ya. Kasar manusa ngene ngarani lambung ning wanti telih. Tapi setelah bahasa halus mawon lah, lambung mawon nggih, Bu, nggih. Bayi nembe lahir, lambungnya niku mung sak gede kelereng. Kelereng niku bahasa Indonesia ni ya gundu, cara nggen kula kroya dir. Cara mriki Bir. Sami nggih. Dir-diran. Bayi nembe lahir lambungnya mung sak gede dir. Berarti ageng napa alit? Alit. Gede napa cilik? Cilik. Mung segede dir. Mulane bayi nembe lahir ternyata nafsunya terkontrol, makannya konsisten, hanya minum ASI tok, nggak mau kecampuran mangan sembarangan, mboten kersa. Jenengan pernah meriksani anak bayi nembe lahir doyan mangan jengkol? Mboten, karena niku lambungnya mung segede dir. Maka setiap bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi. Niku mbok bayi Amerika, bayi Washington DC, bayi Seattle, bayi Afrika, bayi Australia, bayi Kroya, bayi Bojong Sari. Sing jenenge bayi nembe lahir, ya kayu langit barang. Kayu langit wonten iki sing rambut iki. Kayu langit apa pundi? Sing semaan manur saking desa napa mawon iki? Rongkung. Segara Langu. Magasari. Saking nemen iki sedistrik kecamatan Kedungreja kabeh. Nggih. Muga-muga. Onje penyanyi baca mutmainah nggih. Baca munawarah. Saya nggih penyanyi. Ngapunten iki dari langkung. Santri lagi belajar niki. Baik pangestu penyanyi. Nggih malah penyanyi malah lungguh mudeng anda. Ngapunten nggih penyanyi, nanti amplopnya saya bagi dua. Penyanyi amplop kalau di sini. Guyonan penyanyi sewu sangat. Nyuwun pangestunipun penyanyi, ngapunten nggih Kiai. Kula seneng guyonan, Bu. Ngajiran guyonan ya. Muga-muga kuwi kanggo ibadah. Amin Allahumma. Amin. Kembali maling ngapunten karena apa iki dadi kelali lah. Oh nggih, Dir. Bayi nembe lahir lambunge mung sagede dir, mulane nafsunya terkontrol. Sampai-sampai bayi nembe lahir wajahe nyenengi. Ibu bayi Kroya, bayi Bojong Sari, bayi Segara Langu, jenenge bayi nembe lahir wajahe nyenengi, keringete wangi, ilere ngangeni, telapakan sikile tok ben gemesi. Lebih dengil-dengil ketemu untune. Biyunge seneng banget adele mrene ngundang, mana giginya? Sami gawe bunga. Tapi beda barang ana untune. Nanti ora ana untune meneh. Dikudak, mana giginya? Mana giginya? Barang nyengir sing dijak nyengir bubar kabeh. Soalnya ini sakit dosane. Beda karo bayi nembe lahir. Bayi nembe lahir wajah nyenengi, keringete wangi, iler ngangeni telapakan sikile tok be rasane gemesi. Kenapa? Gak duwe sifat sirik, iri, dengki. Jenengan pernah meriksani anak bayi ngrasani bayi tanggane? Boten. Oh, bayi kaplak iya. Mula sampai-sampai nggih Bu, karena wis kuasa dibentuk dadi manungsa kaya dene bayi nembe lahir, mangkat salat Id mawon niku ngangge aturan. Di dalam kitab Bajuri dijelaskan bagi seorang perempuan muslimah boleh sholat Idul Fitri di masjid asalkan pakai syarat dan aturan. Pertama, boleh kita perempuan sholat Id di masjid asalkan tidak bermake up sama sekali babar lokas. Ae. Ibu dewek nang mburi. Ibune nang mburi ngendika, lah mumpuni wong hari kemenangan ya tampil beda. Kecelakaan lancip ke jalur Madura. Begituan malah kalah kandel liwat lohan. Ngeyel diwai ngerti lah. Lu kan wis wudu. Bar wudu terus dandan, berarti sholatku sah. Nggih, sah sholatnya. Tapi tidak memenuhi syarat seorang perempuan sholat Id dengan bermake up. Apa jenengan pernah meriksani anak bayi nembe lahir nganggo gincu? Kan boten. Boleh sholat Id di masjid asalkan pertama tidak pakai make up, yang kedua berpakaian rapi tidak berlebihan. Berpakaian rapi tapi boten mencolok. Kadang-kadang malah anak mukena sengaja mulai tuku sing berumbai-rumbai, mukena sing bordiran, nanti sholatnya kedengal-dengal. Enggak boten bordir. Iya duit beten jenengan. Kalau tuku model kayak apa ya uli monggo. Mau satu tahun mau kena anyar biar apa-apa. Cuma yang dipilih jangan yang mencolok dan berlebihan. Karena syarat wong wadon sholat Id di masjid tidak bermake up, tidak berpakaian berlebihan, dan yang ketiga boleh sholat Id tapi ora bareng lenjean. Kadang ngono sholat Id berjamaah atau masjid, wong imamnya benar-benar rampung imami jadi sudar-udar mukena. Wong imamnya benar-benar khutbah kene wis sepoto selfie ping 27. Kukupan besok status nang WhatsApp habis sholat Idul Fitri nih Besti. Kecuali kondur sholat Idul Fitri tekan rumah ganti mukena, jur pakai baju seragam badak, bukan seragam burkat rangkep turu dinggo kabeh beuli. Boleh nganggo celak gawe alis tingkat 3 ora apa-apa. Kan apik kan ngger alisnya nganti tingkat 3. Uli wong wis nang omah. Kenapa kita muslimah berbeda dengan kiai bapak-bapak? Justru kaum Adam berangkat sholat Id di masjid dianjurkan dengan berwibawa, gagah, ganteng, bahkan dianjurkan pakai wewangian. Soale sak ganteng-gantenge wong lanang, sholat Idul Fitri niku po lagi ganteng-ganteng ibu. Gantengnya pas lagi mangkat sholat Id, orang ibane setahun sepisan. Lek sing ganteng-ganteng wong lanang iki kados niku lah. Sarungan. Pol sarung titel pangkat paling dhuwur ya BHS. Wis paling pol larang luar biasa sarung. Kudu ora atlas ya dinggo, wadimor ya oke, sarung cap gajah ngenduk ora apa-apa. Nanti malah kadang badat wong lanang ora sempet tuku sarung, Bu. Ketemu sarung malah cap shock breaker motor sih bisa mentur-mentur deh. Linting. Wow. Nggak pernah protes. Jenengan kita wong wadon lo yakin baju nanti pitung lemari ora muat. Muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, marhabanan dibaan, semaan gawe seragam, PKK gawe seragam, arisan gawe seragam, nganter putrane sekolah, si sekolah anak si seragaman biyunge. Urung senang gawe seragam, PKK gawe seragam, gowes gawe seragam, nanti ngerumpi digawe seragam. Semua mau wajib macam ini ya, ribet banget. Beda kali piyayi kakung. Bahan ibane bisa tuku klambi anyar. Lah kadang-kadang klambi 2017 kirane si pantes be dienggo mani badhe 2022. Iki kan baju multifungsi. Kena nggo Jumatan, kena nggo RT-an, kena nggo acara takziah Jumatan. Nanti ini adol pitik karing pasar. Klambine kuwe beda gambar partai. Kaki. Saya mungkin gambar partai. Kadang-kadang gambar obat semprot. Bapake. Orang nyindir melas. Ini seganteng-ganteng wae ya sarungan nganggo kangkung nganggo kubluk. Wis model kene kuwi lho nek ora ora kepingin. Ya kepingin iki kepriye wis duwe jenengan kok kepingin ini. Nggih ku nggih. Maka kenapa Bu Masya Allah Allah yarham Al-Mahfullah Rama Ki Haji Ihsanuddin niki entuke babat halas niku tenanan tenggene desa kita Bojongsari, termasuk wonten ing masjid kita sakmenika dipun renovasi, termasuk salah satu masjid ingkang tua juga nggih Pak Lurah wonten Bojongsari. Niki kan supaya antuke berjuang babat alas khol niku kan sepindah kita mengingat-ingat perjuangan dan amal sae Allah yarham al-maghfurah Rama Ki Haji Ihsanuddin. Yang kedua, bagaimana cara kita untuk meneruskan perjuangan. Kenapa? Yang namanya seorang kiai mampu malih teng kampung, mampu malih teng dusun, Masya Allah, perjuangan ini nggak sembarangan. Karena namanya seorang kiai kagungan sifat alladzina yandurunan nas biaini. Seorang kiai ini mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Perjuangan ini luar biasa untuk mendekatkan masjid mawon, boten namung sekedar materi, tapi tenaga, kesempatan waktu kumpul kali keluarga, mucal masyarakat bab ngaji. Itu perjuangan yang amat sangat luar biasa sehingga kenapa acara khol niku dipun peringati untuk mengenang jasa-jasa kanthi sae, ndongaaken kalian almarhum almarhumah. Yang kedua, njur kula panjenengan bagaimana cara untuk meneruskan. Maka adanya masjid kita Ihsanuddin, Masjid Ihsanuddin, Masjid Mujahidin menika sampun direnovasi. Tapi kalau ngira kabar niki wonten titipan amanah dari keluarga besar pembangunan masjid renovasi Masjid Mujahidin. Amanahnya begini. Mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meninggalin teman. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh keluarga besar Ibu Hajah Muti'atur Radiyah dan keluarga besar Jamaah Masjid Mujahidin dan keluarga besar Semaan An-Nur Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengisi sodakoh jariah duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Niki supaya kabar buruknya jadi kabar baik, jenengan ditarik ke sodakohan jariah, kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu? Temenanan? Nek ikhlas monggo sami ora sak dompet. Sing ora gawa dompet utang dhisik karo sebelah. Asune ketemu disarutani. Monggo bapak-bapak ora sak kathok. Berarti Tapi ada tapinya, sepindah aja gugupan, akan saya pimpin dan akan saya juga kepingin maringi contoh. Lu ya kepingin ditariki sodakohan supaya ora dikirani ustazah jarkoni. Sangat cara bisa nglakoni. Tapi antuke maringi jariahan niki sesuai dengan kemampuan. Sing dadi banyak, ndoge sagede ndog banyak. Sing dadi bebek, ndoge segede ndog bebek. Sing dadi ayam, ndoge segede ndog ayam. Sing dadi manuk dara, ndoge segede ndog manuk dara. Sing dadi manuk emprit, ora usah memaksakan ndoge segede ndog banyak, melas nanti dobolen. Sesuai kemampuan. Dan jenengan kira-kira nek milih antara banyak karo emprit, dadi banyak apa dadi emprit? Banyak. Dadi emprit apa dadi banyak? Banyak. Dadi banyak? Banyak. Mentale piyayi Kedung Rencang, mentale wong sugih-sugih. Kalau emprit apa banyak? Banyak. Banyak ndoge ukuran paling gede. Tapi nominal ukuran duit paling gede ke 100. Lah gimana nih fakta? Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk dara 30, berarti emprit pira? 2000. Aduh teman kaceke. Tapi ya secara apa lah, wong kemampuan ya sesuai. Monggo. Kalimat sholawat dimulai juga dari saya. Saya ingin juga kepingin mari ora ketang sekedhik dan kangge contoh lan mungkin saged ditiru men ora dadi jargon. Monggo botakin pakai muter sinambi maca sholawat persiapan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Allah ya Nabi salam. Alaika. Sorbannya tetap keliling niki kangge efisien hotel. Yang pertama dalam mewakili segenap keluarga besar panitia Prehaban Masjid Mujahidin mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kepangaten pangat, sing etok-etok turu iku. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Amin Allahumma. Amin. Kadang ana wong depresi lah, wong nyawa segara lalu kon sedekah nang Bojong Sari. Tapi sing oleh ganjaran wong Bojong Sari tok ya ora. Tetep ganjaran pahalane balik karo sing padha seneng sedekah. Wong nandur apik panene apik, nandur elek panene Elek. Sing nandur elek aja ngarep-arep bisa panen apik. Mesti nandur apik kadang-kadang seprandene. What is a seprandene? Mandan lawas sekarang krungu bahasa seprandene. Seprandene niku lagi sing nandur apik be, kadang-kadang hasilnya urung mesti apik. Masa ana nandur elek kepingin panen apik? Ki padha pe mengharapkan kambing Masa meneo. sing nyoting ora muter-muter. Ora semestine kudune kambing monine mengembe, kucing monine Meong. Nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Dan wong nandur elek kepingin panen apik. Niku pada pe mengharapkan kambing mengeong. Maka insyaallah panjenengan ingkang nderek sedekah kangge finishing rehab Masjid Mujahidin, insyaallah diberkati rezeki kalangkung kathah, rezekine tambah barokah. Amin. Kula bocah soleh solehah. Amin. Kang ahlul ibadah. Amin. Kang ahlul jannah. Amin. Allahumma. Amin. Sekecap mawon kali dan mboten napa-napa. Nggih diterusaken mawon. Nek kula ya ora mungkin ceramah karo mangan. Colok-colok barangan. Modele ibu-ibu Bojong Sari. Monggo-monggo diterusaken mawon mboten napa. Niki ngajine kan santai nggih, Bu. Sajane wau kula ceramah mawon badhe kali lenggah mawon. Soalnya nek ngajine karo ngadeg biasane kabale nggih, Bu. Nggih, saya sangat sing komplain ari nyong. Jarene bapak-bapak melu ngaji sewengi tok ora bisa turu. Gara-gara kempi-kempi mumpuni terus. Repot, mulane aku jane wis lagi mandang termasuk mandang mareni kaya Bu. Beberapa lecet banget. Lah sing ati bae. Supaya nggone ngaji ora lecet kan karo jago. Tapi nang karo jago sing mburi ora bisa ngomong sing nyong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Seneng ae. Mau lagi bahas apa ya? Oh iya, antene masjid kita, ontene jamaah sing kathah luar biasa. Niki kan bentuk tandurane Allahyarham Romo Ki Haji Ihsanuddin. Nek beliau menika estu-estu berjuangnya luar biasa, yo temenan nyata. Hari ini, masya Allah, sing rawuh yo kathah, putra-putrine alim, sampai saat dzurriyyah keturunannya pun saged nerusaken perjuangan. Alhamdulillah. Maka ternyata untuk dados seorang kiai niku resikonya gede, tanggung jawabnya berat. Jangankan dados seorang kiai, imam sholat jamaah, ngimami masjid, ngimami musola, niku dipilih karena syarat. Karena syarat menjadi imam sholat berjamaah yang pertama dipilih karena fasohahnya. Seorang kiai, seorang imam sholat jamaah dipilih karena dari fasihnya. Fasih di dalam membaca Al-Quran, sanad ilmunya jelas, mondok di mana, kiainya siapa, paling penting dari madhab apa. Nah, sampai imam sholat kok beda madhab dengan kita, wah bingung jamaah, repot. Terus niki kenapa namanya DKM khususnya imam masjid marbot niku ono gajie, bahkan nonton bengkoke. Oke, dina-dina ngurusi masjid, sholat 5 waktu mun kudu tepat waktu, apa maneh muadzinnya, apalagi imamnya. Marbotnya orang ketungkul nyambut gawe, malah isine ngurusi masjid. Jadi kan boten kober golet ma'isyah, boten kober golet rezeki. Sing akhirnya kenapa kalau di kota-kota besar malah dan hampir teng daerah-daerah sing pun maju lan pirsa paham masalah hukum niku, nek imam masjid marbotnya niku wonten gaji, bahkan biasa wonten bengkoke. Kenapa ya? Untuk nguripi. Ya mengko imam masjid sapa sing maringi daharan nek boten nyambut gawe piyambak, wong paling boten diparingi bengkok gaji? Maka kenapa untuk menjadi imam masjid pertama duwe ilmu, diamalna, mondok siana nang pesantren, ora gelem ngabdi nang masyarakat. Punya ilmu tapi ilmunya digeletakan, geletakan. Letrakan. Letrakan apa? Punya ilmu tapi ilmunya dijorkan. Dibiarkan. Bukan dibiarkan. Tidak Punya ilmu tapi disokkan. Tidak diamalkan. Ah, dibiarkan. Wis diomongna dibiar. Punya ilmu tapi dibiarkan begitu saja, ya didiamkan, bener. Dan ilmu tapi didiamkan begitu saja, sia-sia ilmune, mubazir ilmunya. Duwe ilmu tapi disalahgunakan nggo minteri wong, namanya madorot. Tapi duwe ilmu njur ngabdi teng masyarakat, dipraktekkan dengan amal dan diimbangi dengan hidayah, makanya kok ilmunya jadi manfaat. Maka kenapa seseorang kepingin dados yai ingkang alim ya kudu gelem nyambut gawe. Kulo gedeng kudu angel ngomong. Kudu gelem jomblo, jomblo. Cari jomblo gampang keceletotan gara-gara langkah sing mengelingkan. Maka ternyata jadi seorang yang kepingin dadi wong alim amangka ya kudu gelem gayuh, kudu gelem prihatin. Cara lare pondok diwastani kepingin sukses kok ora gelem prihatin, kepingin dadi wong alim kok ora gelem prihatin, jununu fununu wong edan kuwi werna-werna. Ini dadi wong sugih ora gelem kerja, jununu fununu edan. Ini dadi wong sukses ora gelem prihatin, jununu fununu edan. Ini dadi wong alim ora gelem ngaji, jununu fununu edan. Ini dadi wong ahli fikih kanthi wicara ora gelem ono nang pesantren, jununu fununu edan. Wong lanang kepala rumah tangga plompang-plompong mung arep-arep BLT karo PKH. Jununu Fununu. Ikhris ala ma yafa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menungso semangat nyambut gawe, semangat golek ma'isyah, semangat beraktivitas golek hal sing apik. Sing paling penting adalah wala ta'jiz. Ora aja males, semangat gayuh, semangat golek-golek manfaat. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaji niki kan lagi proses kita belajar jadi menungso sing estestu dalam lahirnya saja keadaan apik, di dalam menjalani hidup yo dengan posisi yang baik, sampai-sampai mangke kondur tengasane Gusti Allah ya muga-muga dalam keadaan ingkang sae. Amin Allahumma Amin. Imam teng masjid dipilih karena fasihnya, karena alimnya. Yang ketiga karena umurnya. Imam sholat kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Contoh imam sholat tarawih. Imam sholat tarawih kenomen, kuning imam bantare karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Duli duli dul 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 dul. Lepat bablas langsung salam. Muet ngangel goreng ngimbangi. Omahmu yang ngacung ngajari telunjuk pas tahiyat. Imamnya. Salame wis salah. Wis salam madhep sebelah nengen, sing kiri sebelah wis salam madhep ngiri. Wis salam madhep adep punya bingung dadi ini. Kebanteran. Nemen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Lha imam salat tarawih 72 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. 10.30 sudah rampung. Guyone jenengan sang ngece. Kowe pada-pada mulane Ar-Rahmanirrahim. Mergo memang kiai pun sepuh, wong angger wis tua, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya, dikurangi nikmatnya. Jane nome timure fasih, tapi jeneng pun sepuh, akhirnya dikurangi nikmatnya oleh Gusti. Ning walaupun kiai sepuh, kiai dusun kok mau nene arokemani rokemi. Kiai kampung niku justru asyhadur ruh. Bukan Gusti Allah. Aja nyepelekna dongane kiai kampung. Nyong nggih bisa ceramah kali mau urung minum macan babar blas. Apa dikirane orang amal nang ilmu kang kiai dusun? Kiai kampung sing kula kaji, kiai kampung sing kula timbang ilmune. Sembarangan karo kiai desa. Urung minum macan nyodok nang kana ora ditawani minum babar blas nang Surabaya. Jan blas kula mboten ditawani minum nang Bu Kaji Rodia. Sepindah saking senenge. Ing atase mumpuni gelem perkara ngene, dalane basa kabeh. Iku Pak Lurah. Ora beda karo nggonku ngroyang kana. Ya ora apa-apa, Bu. Malah dadi akeh istighfar astagfirullah. Tenang Pak Lurah, tenang Pak Lurah. Saya ada di pihakmu. Kula ngajukaken proposal teng desa. Karena kuduke kula niku ngajenge niku dalan alus kabeh. Niku lewihan saking proyek kula semanten sehingga persis saking ngarepe guduke kula tok niku rek nyetan lha mulane iki isih bosok. Karena jarak 700 meter ing atase jalan pendek sajane. Ternyata dados mboten saged diaspal dengan segera karena memang danane niku wonten nggih bangun dalan. Tapi kan sementara nggih ngrewangi bansos BLT PKH sampean. Iya, ora pusing. Kangen oleh Pak Lurah. Lurah belani beliau mboten. Cuma banyak sekali kepala desa yang tahun-tahun ini niku sakjane niku bimbang. Wis ana jane dana kangge bangun dalan. Tapi kalau semua kepingin nampa BLT, semua kepingin nampa PKH dan harus merata, niku mau tetep esiana sing ora kebagian. Sabar, tenang, tenang. Sing ora nampa santai bae. Wong yang wis sing pindho dhewe ora nampa biasa bae. Karena sepindah kita punya prinsip begini. Yen matur nuwun jenengan ngendika, anu iya mumpuni duite kandel ya amin ya Allah. Kula aminaken. Kula pun menangi zaman pas lagi lockdown. Sing blas 4 wulan ora metu omah. Ini ngicipi blas ora nyekel duit kosong ora ana pemasukan. Aman. Besar timah. Ngomong sebelum dewek. Boten-boten matur nuwun pun ngetaken. Jenenge menungso Bu. Orang nyambut gawe ora kerja ya duit sepirang-pirangan ya jelas entek. Nggih mboten? Nggih. Lho kula niki 4 wulan nang omah ing atase wong tani. 4 wulan ya iso nang omah, jamangan nang omah, maca Quran nang omah. Ya kepriye carane urip nang desa, nandur lombok, nandur pare. Nanti nandur pare sekilo pahit kabeh. Pada karo pare. Babe omahe kula. Niku bekas nggo nandur royong, nandur welok, nandur pare. Nanti kula menangi, Bu. Lombok wis nggone nandur bing rumati luar biasa. Pedes Esuk sore kabeh. nggone nyirami, nganti rai tok blebet men ora ireng. Mulane ke tangannya maghrib, mukanya siang. Aku sing tak blebet ku raine tok. Sing akhirnya sing ireng niki tangane. Kula nganti menangi, kula menangi. Didol kuwi lombok sekilo mung 4.000. Ya mantul-mantul jengkel karo sapa, nandur-nandur dewek. Akhirnya ketimbang didol mung sekilo 4.000 pancen jujur ta ana tanggane nang nyong. Nek kok nyicipi pedesan lombok nggonku. Tiramane nyoba melu nandur klengkeng. Saestu niku tumbas bibit klengkeng online 15 wit ditandur awal 2020, alhamdulillah 2022 lumayan. Nganti ngadeg nang sebelah wit klengkeng ya. Seorang larang ngene tuku ra wen-wen. Salah lemahe apa salah lemune. Liyane wis pada embuh oh ya. Akhirnya kalau napa undangan vaksin booster pusing ketiga, ora makan. Salah sing tak booster klengkengku. Ora klengkengku tak booster rendele luar biasa nanti mendot ku 15 wit. Alhamdulillah, tapi dari 15 wit sing tak tebasna 12 wit. Kalau tak tebasna paling 9.500.000. Kuwi nek dibandingna karo amplopku sepanggung ora apa-apa jane. Kaji Rodia krungu langsung pucet. Boten-boten guyonan, tapi ngatasé nandur dewek, panen dewek, niku rasa banggane beda aku. Tebasna aku 9.500.000 wit sing telung wit sengaja ora tak tebasna, khusus kok pranti anu mbok ana codot sing ndase irenge. Jenenge tangga weruh kan kepengin nyicipi. Nggih mboten? Ora tek lambune iku telung wit sengaja kula curaken mawon, temenan ketemu wutuh, tok tiliki nang CCTV, Bu. Ana ibu-ibu ngantar putrane teng wingking gubuke kula sekolah TK. Ana ibu-ibu gawa putrane ngadeg nang sekolah klengkeng ora ngomong nggih. Pak Karwan, ramane jenenge Arwan. Pak Karwan, nang jaluk klengkenge ya, dadi sumur dhewe. Yo. Wis tak antisipasi ki nang nyong. Ikhlas ora apa-apa ora dosa ora. Karena memang saya sengaja khusus bukan ibu-ibu persis nang wingking TK niku akhirnya kancing temenan monggo. Ana maning ibu-ibu lagi hamil nganter putra bajenge sekolah TK teng wingking gubuke kula. Ya kayak iki padha bae. Pak Karwan, nang ngidam pengen nyicipi klengkenge sampeyan gue. Kadang-kadang aku melas ya kalau jalinan sing nang jero kandungan. Sing kepengin biyunge. Si botane manake sing ngidam. Wong foto ya kaya bareng nyong. Aku lagi ngidam banget lah kepengin foto karo mumpuni. Dadakan bungsak-bungsak barangan wong panitiane sing ngundang bolong pot acan. Alasane sing nang jero kandungan ngidam. Ora perlu nyoba. Pak Kawan, nyong ngidam kepengin nyicipi klengkenge sampean mulih gue. Jenenge nyicipi seketeng segegem kan wis cukup. Nyicipi kan gawa kresek. Niki lagi nopo? Justru kula nek srawung kali tangga tepang niku senenge luar biasa. Karena jujur niku mboten wonten sempet wektu srawung kembul kali tangga tepale. Mulane niki sing kula maksud jebule ustad kampung, kiai kampung kira sikile gede. Ya kuwe kepethuk karo model-model kaya langsung. Mulane Ramadan ini khusus kula mboten nanti jadwal pengajian, tolak sedanten. Harusnya kula teng Indosiar niku setiap tahun agenda tahunan. Karena sepindah karena kula niku alumni dari Indosiar, maka orang ketang 3 atau 6 episode kula niku pasti ngisi teng Indosiar. Sampai wingi Trans TV kali Kompas TV pun booking kula. Tapi tak pikir maning mboten kula tampi niku bookingan karena kula kepengin nyicipi salat tarawih nang masjid dhewek. Kula tiap dinten niku dina-dina ketemu wong akeh. Kula ceramah mulai kali 8 tahun kula umur kelas 3 SD. Terus dina-dina niku srawunge karo masyarakat niku duwonge dhewek. Sehingga niku lah yang menyebabkan kula nyuwun Ramadan tahun ini jangan diisi. Kula pengin nyicipi salat tarawih nang masjid dhewek. Wong aben-aben sholat tarawih niku mesti teng masjid rest area, teng masjid musolane jamaah masyarakat teng perjalanan. Sehingga kula mboten nyicipi rasa srawung gaul. Aku jadi kepingin jadi manusia temenanan kayak gitu. Iya sih, iya nanti, iya temenanan. Sedurungnya pun ya temenanan. Cuma kepingin kembul srawung karo menungsa asli. Ini asli. Cuma kurang nyata gitu. Ya iya, Bu, jenenge srawung karo masyarakat. Niku terkadang timbulnya suatu materi pengajian. Niku karena ketemu langsung. Ini kados niki kan mboten saged lho, Bu. Bu paling ngajine bab syariat, bab hukum, bab fikih dan lain sebagainya ada. Tapi nek ketemu karo masyarakat umum, jadi ngerti pokok persoalan. Tenang, Bu. Pas sholat tarawih malam kedua, lepas sengaja mboten langsung-langsung beliau lelenggahan kali ibu muslimat. Ya ora pengajian sih, cuma ya gendur-gendur salah jagongan. Nah, ibu ngendika begini, "Iya Allah, mumpuni tumben bisa ketemu di Ramadan. Lagi ora dinas apa?" Dinas, bahasa pengajian iki diarani dinas. Ini dadi krungu sak kuping-kuping. Jebule pengajian iki diarani dinas. Nggih, Bu, niki pancen sengaja Ramadan niki kula kepengin salat tarawih kali jenengan. Mumpuni iki ya. Jan mumpung ketemu sampean. Anu setahunan tok empet nemen. Arep takon karo kiai ki rasa isin. Kayak Bu, soalnya Pak Kiai kan kakung. Jadi mungkin nek takon mumpung karo jenengan dadi ngempet takon, tapi aja tersinggung yang mumpuni. Nyong takon ya. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentuk, ketika wudu sing dibasuh dudulan entute? Nah, malah terus mikir, iya ya. Kuwi nanti nembe mikir tekan semua barang. Kepriye, ulangi niki, Bu. Nah, apa wong wudu batal gara-gara ngentut, ketika wudu sing dibasuh di bolongan entute? Kan pertarungannya ngintip banget, Bu. Dijawab ya marah ngaceng lelara. Ora dijawab karena yang takon. Akhirnya ya wis lah, Bu. Oke, nanggone Sulamut Taufik niku dijelaskan bahwa orang yang berhadas niku dilarang untuk melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah, apapun yang menyerupai sholat. Apa niku yang menyerupai sholat? Sujud tilawah, sujud syukur. Niku namanya menyerupai sholat. Berarti ingat sujud syukur be harus dalam keadaan suci berwudu. Toyo bal-balan. Wong bal-balan nendang bola maring gawang, deal gol, terus celebration, merayakan dengan cara kaki gaya lek biasanya kan. Tapi angger nggone ngegol kok dirayakan dengan sujud syukur, kan sae nggih, Bu, nggih. Cuma secara ilmu fikih, ketika niku pemain bola sing ngegolaken bola teng gawang, selama bermain bola dia mampu menjaga kesucian wudhunya, berarti antuke sujud syukur sah. Tapi menawi nggone dolanan bal-balan kok wudune batal, berarti sujud syukur ora sah. Ibu-ibunya dijelaskan lagi semawon. Tapi kan apik mumpuni ketimbang ngegolan jur kakian gaya, kan mending sujud syukur. Iya, masalah ganjaran urusannya Gusti Allah. Tapi kan ini lagi jelasnya masalah ilmu fikihnya. Maka orang sholat harus dalam keadaan suci. Yang kedua, orang berhadas tidak boleh untuk melaksanakan tawaf, dan yang ketiga, orang yang berhadas tidak boleh membaca Al-Quran. Iki sing sering dipertanyakan kali kaum ibu-ibu, mumpuni lagi datang bulan, tapi malam Jumat kepingin maca Yasin karo Al-Kahfi, tapi boleh maca tapi mau nang layar HP, uli apa ora? Sering ikut dipertanyakan. Nuwun sewu, di dalam madhab kita Imam Syafi'i bahwa nyepeng mushaf Al-Qur'annya saja harus dalam keadaan suci berwudu. Dan nopo malih nganti niat maca. Walaupun ikut nang layar HP, mboten langsung nyepeng mushaf, mboten langsung nyepeng Al-Quran. Tapi kan dalam keadaan niate maca, berarti harus dalam keadaan suci. Maka artinya orang datang bulan untuk sementara waktu tidak diperkenankan membaca Al-Quran. Tapi kata-kata maca sholawat kali maca zikir. Oh, nah yang dipertanyakan, kenapa wong wudu bakal gara-gara ngentut, ketika wudhu sing dibasuh udu bolongan entute? Karena maaf, bolongan entut tidak termasuk dalam anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Jawabannya al aslu lam yus'al, syariat praktek. Paten ora usah dipertanyakan. Ini syariat paten, kayak nang apa mau sujud kan jengking. Mampir. Niku kan syariat paten. Nggak usah nang dadak dipikir, wis kanan-kanan dasare kaya kuwe. Nek dipikir kan mumet banget, dijawab angel marang. Ya, mampir kembang. Karena garis warnane ya kabar takon mumpuni. Soalnya mau pas lagi sholat misa, ini pas sholat itu rasa macus. Arep kan. Anu anaknya kan Lagi sukses. boleh cus. Kita termasuk kentut atau ora? Ah, syukuran. Tuh, kowe bocah cis cus tut tok brok. Ini jenenge ngentut. Berarti batal sholat, batal wudhunya. Anu kok kudu wudhu maning, diulang gone sholat. Lah anggere gone ces, burine muni prepet-prepet. Jujur tertinggal balik ya wong. Tapi ini muni balik karo mlayu. Pas mlayu ngomong, "Gua karo apa sih?" Kene ora karo tanggane dhewek. Ya ora wani nang kaya kowe, Bu. Lah wis termasuk ini dadi menungsa asli kowe. Dadi menungsa temenanan. Saya kumpul karo menungsa temenanan. Hari ketiga, malih kula pancen sholat tarawih mboten langsung masuk griya. Lenggahan malih karo ibu-ibu muslim. Singkane boleh takon kepenak dijawab. Kowe maning boleh takon yang iki karo kowe. Marai gawe ati mangkel ya, dari takon iki. Apa nek arep takon? Ya, takon apa? Yang arep takon pas Ramadan 2021, nyongkone puasa kuwi datang bulan. Lah nyongkone bulan puasa urung tak foto, urung tak sarung tangi, wis ketemu Ramadan tahun kiye. Lah kuwi nyong dihukumi kepriwe? Terjawab nang nyong, kowe jeneng mati arani murtad kofi. Hah, nyong murtad? Aja banter-banter. Jangan aku sampai-sampai. Bareng tekarani murtad khofi dheweke kaget. Nun sewu nggih, murtad niku kan keluar dari Islam. Ngulang-ngulang, murtad niku keluar dari Islam. Tapi wonten sing diwastani murtad khofi. Nggih muncrat ini. Tenang, muncrat sudah vaksin 2 kali. Jenengan sing telu ora usah sombong. Padha vaksin ping 3 gara-gara BL BL. Betul-betul nggih. Nanti bisa jadi kewajiban kita nggih sebagai warga Indonesia niki program harus vaksin 3 kali. Tak umpamane ana BLT ini ya moga-moga BLT sing gawa manfaat barokah. Sing ora nambah BLT ya tetep rezekine sing nggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Amin. Karena bagaimana ngomong? Iya, murtad khofi. Murtad khofi niku artinya setengah murtad. Bahasa halusnya niku rusak imannya. Bocah santri paham bisa sama Jiswa Taufik. Murtad khofi niku rusak imannya. Kenapa seorang muslim bisa rusak imannya? Gara-gara seneng nyepelekna barang wajib. Loh, kodok puasa Ramadan kan wajib. Boten gara-gara sakit, boten gara-gara menyusui, boten gara-gara nifas, boten gara-gara hamil, gara-gara utang bolong Ramadan, gara-gara haid datang bulan, kok nanti ketemu Ramadan ini urung disarutani. Nah itu dalam kurun waktu 1 tahun Anda kemana saja, Besti? Kan iku sing diasani nyepelekna barang wajib. Maka cara bertaubatnya dengan mengucap 2 kalimat syahadat, njur langsung disarutan kodok Ramadan sing tahun ini dhisik. Sing tahun ini terus mangke kok kebagian tang bulan Syawal esih bisa nyarutan Ramadan sing tahun iki nggih silakan. Berarti ora kebagian Syawal mumpuni ya resiko. Puasa sunah Syawal kan dinten nggih Bu? Yang utama niku dari tanggal 2 sampai tanggal 7. Tapi bagi orang-orang yang tidak punya tanggungan kodok Ramadan dan tidak punya tanggungan puasa utang nazar, berarti mriki dijelaskan bahwa boleh bisa umpamane nyarutang Ramadan dibarengaken karo nglakoni puasa sunah bisa, tapi aja kewalik niate. Kadang ana ibu ngomong iki, Nyong arep bisa nyicipi soto ning jenengan ya, Bu, ngapurane saling lagi puasa sunah Syawal karo nyaur utang Ramadan. Niku walik niate. Jenenge sunah mboten saged nutup wajib. Tapi sing wajib bisa nutup sing sunah. Maka nek badhe dibarengaken, niatlah qodho Ramadan yang dhisik, nembe niat puasa sunah. Kados niku, tapi langkung afdol, langkung utama jangan dibarengkan. Kenapa? Karena bong nanti malaikatnya bingung boleh nulis pahalane sampeyan. Ya ora sih, cuma langkung afdol niku mboten dibarengkan. Maka niki lah sing akhirnya kau mikir, oh iya ya, sebelah ustadz nang desa, yang dina-dina ketemu manusia mau kayak gini modele. Sabare luar biasa. Ya kula niki kan kiyaine kiai pengajian akbar. Undangan niki pengajian umum, sehingga mboten wonten model pertanyaan dan lain sebagainya, karena pengajian akbar niku memang dikhususkan untuk merangkul manungsa supaya, oh, jebule Islam kayak ini ya, oh, jebule pengajian kayak asik ya, sehingga nek semaan ngaji rutinan justru niku lebih akeh. Kenapa? Karena ngajinya lebih jero. Lah kula niki hanya secara globalnya saja. Maka seorang kiai tanggung jawab gede. Jangankan jadi seorang kiai, imam masjid mau sholat jangan dipilih karena fasihnya, karena alimnya, yang ketiga karena umurnya, dan yang paling penting nomor empat, seorang imam sholat jamaah dipilih karena tuhibbul ru'yah. Saya ulang, tuhibbul ru'yah. Mana? Imam yang paling dicintai oleh masyarakat. Nek ono imam masjid, imam musola, imam sholat jamaah, kok disenengi nang wong akeh, disenengi nang tangga keparo, berarti tandanya mboten namung fasih secara bacaan Qur'annya, berarti fasih dalam kelakuan sedinten-dintene. Mulane diguyubi nang wong akeh. Niki lah yang dimaksud seorang ulama punya sifat alladzina yanzurunan nas bi aini, mampu merangkul masyarakat, memandang dengan pandangan kasih sayang. Maka sifatnya seorang kiai niku angon. Romo Kiai Haji Ihsanuddin almarhum, Allah Allah ya rahmat. Ternyata ya sifatnya niku mampu ngomong, mampu angon. Angon niku bahasa Indonesianya mengembala. Cara mriki napa? Sami nggih, momong, angon. Sing jenenge angon kan nang burine sing dingon. Lolang lolang lolang. Angon niku nang burine sing dingon. Soale nek wong angon kok nang ngarepe sing dingon, kuwi dudu wong angon tapi blantik alias makelar wedhus. Calo-calo. Ya makelar makelar wedhus. Wedhus ora gelem laku, kan ditarik saka rete. Kok ketek-ketek urusan buri keri, jenenge makelar wedhus. Tapi seorang kiai sifatnya angon, nang burine sing dingon. Mula monggo dipirsani. Walaupun Mbah Kiai pun sepuh, kadang malah masrah, kene wis ora bisa ngimami. Ono sing nom kae Ustaz Kiai nom sing ngimami, tapi tetep mangkat sholat jamaah masjid. Ini bukan dalam rangka angon. Nek Ustaz sing enom kok bener, ya mungkin ditegur, wong ora ngimami bener, muni ngaji bener. Tapi kok ketika wedhus dingon mlakune sreketan, mengani tangdirane tanggane, ya langsung teplak bokonge, ceter. Langsung ditegur oleh Pak Kiai. Itulah sifat seorang kiai. Menawi bener ya dicona, bener kebenaran. Tapi nek salah nembe ditegur, disuntik bokonge. Ya suntik ya kupinge ya, Bu. Diteplak bokonge, ceter. Delinga. Mula alhamdulillah, mula panjenengan sedaya tercipta masjid kita, Masjid Mujahidin ini kan bentuk dari perjuangan babat alas akhir kiram Allah yarham Romo Ki Haji Ihsanuddin, diterasaken perjuangannya kalian para masyayikh, kiai-kiai sak menika. Mudah-mudahan guru-guru kita tansah kabar sehat, panjang umur, umur yang manfaat barokah, kita semangat kabar ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma. Amin. Ini rasa kresek pada paling ngendi? Iya. Dume nadane wis mandan menurun. Langsung rasa kresek yang beri samor. Anu bukan senaki ketuker karo kancane. Alasan 11. Ya makanya kan minggah jam 10.45 menit. Dan ini wis jam 11 kurang 10 menit, berarti kan wis cukup, Bu. Dereng. Oke. Nang zaman sahabat Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat, maut alias mau Biar. Mati modal. Bareng mati ke mayit dirumati kaya mayit zaman seniki, didusi, diulesi, di kain kafani, ditali itu, dilebokna kasuraga. Ibu tahu kasuraga? Keranda mayit cara kene apa? Itu nggih, Pak Lurah, keranda mayit gandosan, gandosan. Berarti tiang mriki nenek moyang leluhur niku saking Kebumen nggih. Nggih, soalnya hanya orang Kebumen yang nyebut kasuragan niku bandosan. Saya niku Cilacap, wong ngapak Banyumasan, niku nyebutnya niku kasuraga. Jadi orang nyebut kasuraga berarti kan kudu turunan wong Cilacap asli nggih. Leres nggih, Pak Lurah? Oh, leluhurnya memang saking Kebumen. Terus nek ten mriki nyebutnya bandosan. Nek Cilacap, wong ngapak Banyumasan niku ngucape kasuraga. Kasur niku tempat, raga ibadah, terus kasuraga adalah tempat ibadah sing wis langka nyawange. Nang Kebumen Kulon nyebutnya bandosan. Nek Kebumen daerah kulon, Kebumen daerah wetan Prembun nyebutnya andan-andan. Ah, banget ngaji tekan di ora. Bandosan. Bareng mayit dilebokna bandosan, ketika badhe disolati ujug-ujug dumadakan bandosannya obah banter banget, Bu, kayak kayaknya mayit urip maning. Penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku bandosan. Bareng bandosan dibuka, temenan, Bu, ki mayit lagi uget-uget kayak gini. Penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafan dibuka, apa yang terjadi, saudara-saudara? Malah gol ini mah itu bal-balan. Bareng dibuka niku kain kafan, ternyata tersalabeting kain kafan anak ula gede banget lagi ngelilit awake si mayit, wis lagi nyokoti gurune nganti tekan kerongkongane. Nyocet apa merinding? Kira-kira sing badhe nyolati pada melayu golek gebug. What is a gebug? Gebug is a pentung. You know pentung? Pentung, you know? Yes, I do padel. Sancang-sancang pada mentung ki udah, ternyata ulane bisa ngomong kayak manusia. Ulane matur, "Eh, manusia, lu pada mau gebukin gue, emang gue salah apa sama lu pada?" Ternyata ulane udah Jakarta. Kaget sih pada gebuk, "Masya Allah, lah ula, kok sampai bisa ngomong kayak manusia?" "Iya, sebab aku ula diutus sama ula, aku ula utusane Gusti Allah. Aku diutus karo Gusti Allah kon nyokoti gulune iki mayit, sebab mayit iki waktu lagi uripe krungu adan ora gelem, langsung lakoni sembahyang." Alias krungu adan tapi males-malesan gone nglakoni sholat. Jadi saka wonge Bojong Sari. Krungu adan ora gelem langsung sembahyang, ngesuk matine cokoti ula gede banget. Jam 12. Dicokot ula. Ora tanggung jawab. Maka untuk pasti sampai jam 12 sama ke dua tipun iwan kalian kiai kangge rasa takdim kula kalian para masyayikh wonten ing Bojongsari, potensi santri dados kula justru tabarukan yang siap doa kalian para masyayikh. Saestu, Kiai, ingkang pangestu. Lajeng kaping kalipun matur sembah nuwun Pak Kepala Desa sudah memberikan izin kawasan dhateng menika keluarga besar Semaan Anur. Matur sembah nuwun sanget kula pun pariyota Ibu Hajah Oh biasa keluarga, matur sembah suwun. Mudah-mudahan samangke kondur bibar doa jenengan wilujeng toto kali saking sami kula menapa saged kondur kanthi sekeca lan saged pinanggih maring wonten sanes majelis. Allahumma. Amin. Semoga rumin namung 3 menit mawon sekedap kita mengaminkan doa saking Pak Kiai. Saking kula matur sembah suwun sanget, mudah-mudahan kita dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paring sehat panjang yuswa, sehingga manfaat ingkang barokah, diparingi gone ingkang saleh salehah, dijaga dari segala wabah musibah. Amin. Masyarakat ingkang ahlul jannah, Amin. Kesan yuswa saged husnul khatimah. Amin. Allahumma. Amin. Doa. mangke dipun kalih Romo Kiai. Kula pamit rumiyin, ngapunten sedaya kelepatan nggih ngapunten. Usikum wa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kaliyan Bapak Kiai semoga. Kepada beliau ucapkan terima kasih. Demikianlah acara Mauidhoh Hasanah dalam rangka peringatan Hari Al-Quran Sebuah Kiai Hasanuddin ke-21 dan lapangan Semana Quran Al Desa Bojongsari. Acara selanjutnya yaitu doa yang akan dipimpin oleh Kiai Muhammad Bahauddin kepada